Tuwulis saking keluarga Bapak Supardiyanto pendiri Kabyantor kepareng ngaturaken pambagya harja yuwana sagung tamu kakung sarta putri. Awit nggenya repot ngayahi gati mboten saged kuwahi matur piyambak pramila. Pamaturipun kapasrahaken dumateng ingkang kinurmatan Bapak Lurah Bapak Ngadi. Ing mangke jumenipun Bapak Ngadi sinumbul sakwurinipun saking kaluwarga ingkang menggugati. Pramila sumangga katur Bapak Ngadi ewa semono jenggaring Bapak Lurah Cinandra kadya sang nata ing Mataram. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wasyukurillah assalatu wassalamu ala rasulillah la qaula wa la quwata illa billah amma ba'du. Katur dumateng panjenenganipun para bini sepuh, sesepuh, aji sepuh ingkang tuhu kinurmatan. Ugi dumateng panjenenganipun para tamu kakung derasan putri ingkang tuhu kawula hormati ugi. Dumateng panjenenganipun Bapak Kadus, Bapak RW, Bapak RT, tokoh masyarakat khususipun Dukuh Ngemplak Desa Tugu ingkang kula tresnani ugi ingkang kita banggaken. Inggih langkung-langkung dumateng para muda-mudi taneman Karang Taruna ugi ingkang kita banggaken. Inggih kawula mriki mardapa saking panjenenganipun ingkang hamungkugati Bapak Supardiyanto sekalian Ibu pidaleming Ngemplak Tugu mriki kepareng matur wonten ngarsa panjenengan. Inggih saderengipun kula nglajengaken atur monggo boten kendhat boten kesupen sangat ngunjukaken raos syukur dumateng ngarsanipun Gusti ingkang Maha Kuwaos inggih menika kula panjenengan ing wekdal siang sonten puniki tansah nampi rahmatipun saking ngarsanipun Gusti ingkang Maha Kuwaos inggih rahmat sehat sempat ing wekdal puniki saged makempal manunggal silaturahim wonten dalemipun Bapak Supardiyanto sekalian Ibu awit inggih saged hanjenengi menapa dene caos pakurmatan menggah wisudanipun Sri Atmaja pinanganten kekalih. Ingkang sepindah panjenenganipun Bapak Supardiyanto sekalian Ibu ngaturaken wilujeng rawuh ugi ngaturi lenggane ingkang kanthi mardu mardikaning pengkalih. Nggih sambi nrantos adicara mangke paripurna ingkang salajengipun. Inggih ingkang sepindah ngaturaken wilujeng rawuh ugi ngaturi lenggane ingkang sekeca
mbok bilih panjenenganipun Bapak Supardianto sekalian Ibu anggenipun nampi kerawan panjenengan para tamu sedayanipun inggih ugi para hamong rawuh para keluarga sedayanipun anggenipun nampi kerawan panjenengan kirang nuju prana inggih anggenipun nampi atur paring lengguh suguh aruh sedayanipun nggih kurang nuju prana dhateng panggilanipun para tamu panjenenganipun Bapak Supardianto sangat nyuwun gunging pangapunten ingkang saageng-agengipun inggih ing wekdal punika panjenenganipun Bapak Supardianto hanetepi darma sepuh inggih punika wisuda ingkang putra putrinipun inggih punami Gendo Ayu Adinda kadhawuhaken kalian Bagus Sultan inggih menika mijil saking Banyuwangi putra Bapak Hadi Susanto almarhum Ibu Winarsih. Pramila wekdal punika tebih karancang selak karacik dinten puniki ingkang piniji saged kagem ngijab kabulaken Sri Atmaja pinanganten kekalih ugi manggihaken Sri Atmaja pinanganten kekalih manut adat widiwidana kang lumampah utawi sinengker wonten ing dukuh ngemplak mriki alhamdulillah boten wonten alangan setunggal punapa-punapa sampun kelampahan kanthi rahayu wilujeng kalih sing sambikala boten wonten alanganipun pramila dumateng para rawuh para pinisepuh Bapak Supardianto sekalian Ibu nyuwun donga pangestu panjenengan putra ingkang kaijab kabulaken utawi kapanggihaken Sri Atmaja penganten kekalih menika dadosa jodho ingkang sejati sejatosipun jodho ngantos dumugi kaken-kaken inen-inen mugi enggal pikantuk momongan inggih menika putra ingkang soleh menapa dene solehah menika ingkang cumbuh kalian kudanganipun para pinisepuhipun kekalih. Pramila saking menika nyuwun donga pangestunipun para rawuh sedaya dalah warga ageng khususipun dukuh ngemplak mriki kasuwun donganipun. Inggih menika pahargyan dereng rampung inggih menika Bapak Supardianto nimbali grup campur sari jangkep minangka kagem cagak lenggah kangge jampi sayah para tamu dalah para keluarga ageng sedaya ngriki khususipun warga ing Ngemplak menika bladekan Bapak Ibu nggih wis 10 hari pun 3 tempat napa 2 tempat niki terus kemawon dan niki alhamdulillah nika mangke sampun terakhir anggenipun warga Dukuh Ngemplak utawi Desa Tugu tasih wonten Dukuh Ngemplak khususipun ingkang terakhir. Alhamdulillah pinaringan kesehatan sedayanipun senajan to menika dipun bladekan wonten nggane piyai duwe gawe punika nggih. Saestu panjenenganipun Bapak Supardianto ngaturaken genging panuwun ingkang tanpa pindhan awit pambiyantu bau suku eguh partikel punapa kemawon dumateng warga ageng ing Ngemplak mriki ngaturaken ageng panuwun boten saged mbales punapa kemawon dhateng panjenengan inggih mangke Gusti ingkang Maha Kuwasa badhe paling leliru dhateng panjenengan sedaya warga ageng ing Dukuh Ngemplak mriki. Mugi-mugi ingkang salajengipun
tansah pinaringan bagas waras, ayem tentrem, gangsar lancar anggenipun ngupadi rejeki kagem bebrayan gesang wontening dukuh ngemplak mriki mangke. Nggih, ingkang pungkasan saking kula inggih nderek Mangayu Bagya, nderek Bingah. Mugi-mugi mangke Ibu Kadang Besan Sinarawedi kang saking Banyuwangi mbok bilih katuran pinarak lenggah konduripun enten kala 5 hari ngoten kersane mari kesel enten mriki menika mangke bilih badhe kondur keluarga ageng ngemplak ugi nderekaken wilujeng kondur ngantos dumugi dalem panjenengan boten wonten alangan setunggal punapa-punapa ngoten. Nggih, khususipun saking kula nggih paring doa restu dhateng Sri Atmaja pinanganten kalih menika anggenipun jejuduhan badhe gebyur wonten bebrayan enggal tansah pinaringan gangsar langsar cumbuh ingkang ginayuh dugi ingkang kaesti teka ingkang sinangka diparingi rejeki ingkang kathah barokah murah inggih menika mangke saged damel kebetahan ingkang badhe gesang bebrayan kekalih menika wangi. Nggih, menika mengkaten lan semanten anggen kita sekad ngaturaken minangka ngaturaken talang basa saking Bapak Supardianto sekalian Ibu mbok pilih wonten klentak-klentur wonten kirang langkungipun kula nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun akhirul kalam wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para tamu kakung Sata Putri mekaten atur pangandika pambagya arjo saking Bapak Lurah, Bapak Ngati Kindaro Silatur saking Bapak Supardianto sekalian. Tumuli foto pakurmatan kapurwakan saking Bapak Lurah sekalian. Monggo Bapak Lurah Ngati keparenga murwakani foto pangkurmatan wonten ing siang kalenggahan foto sinrekan penganten kinarya paring tambahe dumateng penganten sekalian. Sasampunipun foto pakurmatan saking Bapak Lurah ing mangke kelajengaken foto pangeston saking pangombyong penganten kakung saking laladan dukuh Salareja Sumber Gondo Glenmore Banyuwangi ing mangke keparenga foto pangeston dumat katur penganten sekalian. Sasampunipun foto pangeston saking pangombyong penganten ing mangke badhe santun busana. Sasampunipun purna kenya santun busana badhe kakandhe malih wonten ing madyaning sasana parigyan kalajengaken foto pangeston saking keluarga agung ingkang menggugati. Para tamu ingkang sampun kepareng sami rawuh bilih wonten ing siang kalenggahan inggih mugi karya Bapak Supardianto sekalian. Sinengguyung sareng-sareng saking Rias Manten Eka Wudiarta saking Tugu Jemantana Karanganyar buat kata lupa saking dekorasi menika saking Rigen dekorasi pun Rigen dekorasi saking Begajah Pobongan Karanganyar. Diana musik DM Sound saking Sidoarjo Ngadiluwih Mateseh Karanganyar. Kamasutra Music sarta Madjan Picture Live Streaming menika sedaya komplitan saking DM Sound System Mr. Agus. Alhamdulillah wonten siang kalenggahan saged nyengkuyung sareng-sareng kenya mengku karya Bapak Supardianto sekalian pramila kula minangka pambiwara ngaturaken salam sehat, salam berbudaya, salam Kama Sutra. Anje matur nuwun ingkang winanting pakurmatan. Pambiwara siang kalenggahan Mas Hadi Sugianto ingkang sampun paring wedal malih dhumateng kula lan sak krut campur sari Kama Sutra Musik nglerak Segara Gunung Argayasa pimpinanipun Roko Mas Joko Sulistyo, Mas Bayan ugi pembinaanipun Mas Yuli
sarjana seni. Sowan wonten dalam kangge hormatan Bapak Supardianto sekalian. Widowati kamar badhe sowan diajeng ayu Ida Melenos jumeneng saking Palenggan wong ayu. Wilujeng sonten jeng Ida. Wilujeng sonten Mas Adi. Atur salam wong ayu. Ngaten. Dilongkas adan asal. Nggih, saderengipun ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Wilujeng siang para tamu ingkang kinurmatan. Wilujeng lelanggahan kanthi sekeca sinambi mirsani lan midhangetaken campursari Kama Sutra musik. Nggih. Janius tenan. Dipunaturaken jumbo kali kawontenan pelok 6 slendro 9 apa pelok padet barang Sahayu. Manut. Slendro. Pelok padet barang niki. Slendro. Slendro napa? Oh nggih. Napa barang? Pelok barang gentosan. Langgamipun napa Sahayu? Sawusnya pelok barang manten daop hanya nyuwun donga pangestu pinarengno kadang pisan hamratowi bidaling caraka jeneng kula kapi ya rasa semoga Cahayu jeneng kula
Allah tabarakallah. Nyampleng nggih, Kong. Nyampleng nganti lir-lir. Iya. Sutra iki campur sari. Kok gumunan? Lah saya apik tenan lho Kama Sutra. Nggih. Hadian menika campur sari mau metu ayak hong. Nggih. Geding rimong. Moncer. Srepek lasem dodo girisa. Terus tenan. apal men to Mas? Gawane ya. Gawan apa sesasi gur ping 3. Yo lah timbang nobles. Iya. Nuwun Pak Bayan. Dongake Mas Manten, Mbak Manten, Ida. Nggih. Monggo. Agem temanten kekalih nggih, Mas. Mbak Adinda kali Mas Sultan Santoso. Nggih. Mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Enggal diparingi momongan nggih, Mas. Amin Allahumma amin. Alhamdulillah. Menika kadang besan Sutresno tebih sanget saking Banyuwangi. Pundi lenggahipun Banyuwangi? Wonten. Pundi, Pak? Samenika. Iya. Ayo Mas, anu. Selamat sore yang dari Banyuwangi. Terima kasih kehadirannya. Halo Bapak Ibu, dari mana? Dari Banyuwangi yang mana? Semua ini semua, Masya Allah. Dari Banyuwangi jam berapa?
3 sore. Oh, ya sama. Kemarin. Oh, iya, nggih. iya. Saya berangkat dari rumah juga jam 3 sore kemarin. Ngopo? Mlaku aku kok kerten iki. Nggih, teng mriku ngenten-ngenten iki mboten. Campur sari wonten. Enggak, Wonten tapi oh gandrung. gandrung, nak gandrung itu gimana? Gandrung ngeten iki gandrung. Allah seneng. Seneng. Enek ta? Enek ta cilik kok. Sampai sing nyawang ngopo to kuwi. Ya mungkin keluarga dari Banyuwangi minta lagu apa? Banyuwangi. Aduh, urung gawe tapi Oh, ke Taman Asmara wae. Bapak minta podang kuning. Oh, mriko ngeten manuk podang kian. Tibake manuk teko Banyuwangi to. Podang kuning kalian ke Taman Asmara. Nggih. Gerajakan Banyuwangi oh ya. Semua diaturke insyaallah. Yuk Deda ditutuke. Nggih. Niki teng mriki mawon apa? Gandrung. Oh, gandrung. Dagar. Alah. Ya saya bati sumpah. Ya masuk. Pancen ora kelingan samane. Ya kates. Kowe janji buka susah padha dilakoni. Matur nuwun Jeng Ida. Nggih, matur nuwun Mas Adi. Kyai Banyuwangi nadyan Luar tebih. biasa. Tebih Nggih. sanget ingkang rawuh kathah matur Kathah, nuwun Pak Bunje. alhamdulillah. Menika Nitih napa Pak? Sepur kelinci. Banyuwangi kok Oh, sepur nek sepur kelinci. kelinci nggonanku ngono kae besan nggo sepur kelinci Alah kok Mas. padake gonmu sepur kelinci. Matur nuwun Nggih, karawanipun matur nuwun. menawi ngersakaken hiburan kados Kamasutra benjang saged sowan ten Banyuwangi nggih. Nah, nomere wonten nika. Promosi. Promosi. Nggih. Mas Hadi kados pundi menika kalajengaken tata cara napa hiburan? Hanjih matur nuwun para tamu kang putri kang kinurmatan. Lumantar campur sari Kamasutra musik leras Gor Gunung Argoso pimpinan Roko Mas Agus, nuwun sewu Mas Agus. Mas Joko Sulistyo, Mas Bayan ugi pembinaanipun Mas Yuli sarjana seni. Pakarya sinarkan kalih Majan Media HD. Multimedia kundang kaluka saking Majan Batu Jamus ugi DM Audio Sidoarjo ngadiluwe matesih gantemarem. Pamundhut dipun aturaken Yohana Lila Asek Madu Karanganyar Jumeneng Cahayu. Wilujeng sonten De Yohana. Lujeng sonten Mas Adi. Langsung kewala amargi mengko wekdalipun sampun sonten pamundhut Bapak Ibu saking Banyuwangi wonten Gerajakan ugi wonten Podang Kuning. Nggih. Nah, Menika kalau wau ugi pamundhut Pak Pak Sugiyarto nggih. Nuwun sewu pamundhutipun Pak Giarto ugi wonten lali janjine Podang Kuning. Nggih. Pak Giarto wetan mriku. request terbanyak Nggih, ada bibar mantu podang nanggap kuning. kula. Oh, ora Nuwun. jelek ya Mas. Diatur Kawat Cahayu. Sedang kuning kemawon. Podang Kuning nuhuni pamundhut Bapak kula saking Ya Banyuwangi. Allah, Masya Allah. Jauh ya Mas. Iya, enggak apa-apa. Wong jenenge jodoh ki ado cedhak mesti ketemu. Iya, betul. Podang Kuning, monggo aja.
elakae tak suwun mbok aja ngecek podang kuning gawe pikirku Seleret ireng seret ireng tak sawang tambah manis Ibu bunga yen lakonnya ning sliran Matur nuwun Dek Yohana ingkang ngersakaken Pak sinten asmanipun? Paring asma sinten Pak? Pak Dake. Pak Dake. Pak Dake. Dake niku nek ten mriki kemelinti niku Pak. Pak Dake. Sami kian. Wah. Cilik ngono wis ratenane angel terus. Pak Dake nggih. Nggih, Mbak menawi menten melih Pak Dake. Oh sampun. Nggih. Matur nuwun. Alhamdulillah. Saking ibu-ibu napa mbak-mbake monggo napa? Napa Pak? Ampun repot-repot ngoten niku Pak ya. Ya nggih pun jenengan paksa Pak. Lah dipaksa lho dinyok-nyokne ngono ya tak tampani. Napa niki lagune? Atan. Oh ke taman riyen kajenge adan rumiyin nggih Pak.